Nek gedhe dawa Belandong senengane wong Plosterjo. Iya, aku ya seneng kok. Aku ya. Mumbluk to, Kak? Ya sih cocok iki. Nggih. Cocok ya, Mbak. Iki. Cocok. Mas Omek, Mas. Piye suarane Mas iki kok kono, Mas? Ya Mas iki aku karo maca komen di YouTube. Kita iku ya pawakanmu atas cakul iku ya gawanmu dalan siji sing dadi lewatanmu emang ngalah iku ya watakmu saben dina tansah nyambut gawe Aduh, Dik. gandeng ranteng karo pasangane Asik. yen sinawang ya katon rukune Gedhe dawa. iku sepur Bone cah priya Belandong. sing dadi karane sepur alat transportasi telane tinggawe teko wasi melayu beter buka ati-ati keselamatan dadi nomor siji kowe sepur mbok aja sembrono ini ngono sing mbok gawa para manungsa sing prayitna uga lan waspada keselamatan kanggo dadi jaga aku iki mas Ya, Dik. tukang tambal ban Cocok kanggo Mbak Yanti jare Mas Omek. uripku mas Ya, Dik. sadalan-dalan golek mangan Cerit duit sing halal
ketok sak jebok. Ya ampun, Ome. Rezeki